bersama dengan Tas. Juragan gorengan raket bergoyang ojo tinggal aku trimo bonceng wiwit budal janjine bareng-bareng ame abang terus kawingan liyane mbok aja ngece lamun ngece roh liyane lamun ngece
regane banyu yo Blangon TB sapa sing ora kedanan lala lala awe awe kegugah rasa tresnaku tak rewangi pati geni karep selu aku ora bakal lali mong batari wanita tak tresnani campur sari jan asis ayo Bang masuk monggo sapa sing ora kedanan mripate lala lala awe awe kegugah rasa tresnaku mong hanya esok Narno bablas ke marah-marah balada Emosi. kayak kijing miring nara mandek po iso tak rewangi pati geni
Aku ora bakal lali mong Mbak Yati wanita tak tresnani matur suwun ayo. Siap. Medi coke ayo. Oke. Aku wis mencoba Mas Dikaya sing alon tak pikir kowe aja kuwatir nyatane aku Anggita rasane ora ngurusi kowe seneng main judi ora mikir bagian buri cepat ekonomi gampang emosi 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 Mas Wanda ojo lamis Ade Narno mengke bablas ke ojo lamis ojo lamis spesial keluarga besar saking Bogor Pak Diras juga tentunya spesial buat Pak David yang ada di kota Bogor. Sik, monggo Mas Parno Licing Mas Parno ojo ngucap aku wis mertobat wong wadon yen ngendika ya sing alon Mas Yanto tak pikir kowe aja kuwatir nyatane buktine telung wulan ramba urusi nggon mulung main judi ora Pak Yanto Jakus buri kuat ekonomi pikiran gampang emosi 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 pikiran gampang emosi spesial kagem Pak David keluarga besar Bogor Pak Diras monggo juragane sida muncul Mas Partono Pak Giman Mas Pendi Pak Degepeng tansah ngugemi tresnamu wingi jebul amung lambe kaya ngenteni tukuling jamur ing mangsa ketika Mbak Yati Aku iki prasasan loro
dong kemana-mana. Pak Dera semoga Ojo namung lamis kanggo ayo Mas Min. dadine banjur kikis kandaman cedak urip perakoson pilih sawiji andi kang suci kanggo bisa Ibu-ibu kemanggisan monggo nyawiji kan kadang-kadang cas cah asli Solo. Monggo ibu-ibu kemanggisan. Mas Yono. Mama Rebi. Kaya ngenteni tukuling jamur ing mong saka tiga LA Jakarta Pusat. Aku iki prasasat loro tanpa kang suci kanggo bisa mukti. Monggo diaturke kijing miring. Yati arep nanti we. Beksan kayub sinarengan kadang-kadang campur sari cah asli Solo. Sining guyung kadang-kadang popai audio semundang. Lara disampirke mae cara ra ngampirke. Ayo Mas kijing miring ayo. Monggo Pak Tono, Pak Parno Lecing, Pak Dekiman. Bareng Bu. Ayo bangun rumah tanggane yo ayo Mas. Gombale amoh monggo. Sing duwe konveksi. Mas Kasti. Kijing miring tarik-tarik ayo Mas kijing miring. Kijing miring banter kuning gawe rebutan koyok ngene rasane nongko Mas kurang lagi ditambah gula. Koyok ngene wong nandang tresno
mujur Pak Deras kondur iki. Bogor iki Niki mau ngersake lajeng- Jolamis malah. Parian. Oke. Tunggak kayu jati yen dipenggak kok malah dadi alah ayo Dik. Kijing miring alah ayo Dik. Kijing miring sembah nuwun keluarga besar saking Bogor. Kijing miring tampil bolong sisa bajing. Bareng TB bisane karo bisane delok ning jagungan ya. Elok banget iki. Wes, kon mudhun jane ya. Monggo mandhap Pak Tekno kalih Pak Nadi Beksan Riyin. Nyawer nomor 16. Asih masuk Palembang dia tahu jauh. Tahu Jawa. Nak kemana galo-galo. Galo-galo. Ayo parian Ri sing apik, Pak Mus kajenge seneng. Pak Mus, anuin monggo Bapak Ayo gendang. Tembok ting celoneh jare kapok kok njaluk maneh alah ayo Dik. Kijing miring ayo Dik. Kijing miring. Kijing miring tampil bolong sisone bajing. Ae janjine Pak Denarno asik. Pak Denarno monggo mriki. Mas Yono. Mas Yono. Dina minggu sing tak
Matur suwun. Mapang sinden spesial kagem Pak Derbin. Mamak-mamak kemanggisan monggo. Asik. Pak Denoglom. Monggo Mas Lecing, Mas Bartono, juragane Sido muncul, Pak Tekno, Pak Denadi, Pak Yo Sinden, nopo angsal kula taken. Wulan iki talanane pinten onggen malam pitu saben apa tasih lot mawi loda kula tuwun betetan Ya perke Mas Lecing. Mas Kampret Karno. Juga rawuh Mas Karno Kampret. mawi purun ambok kula papat pisan pun kuatir kula tiyang ganjungan cahayu kula niki makuke boten ate sobrata ora lali manadi bayar kontan manggreno. Oke, atas sawerana ibu-ibu terima kasih atas CS Cah Solo. Diroto bayarane sing baku iso mapak sindene patwate. CS Cah Solo. Ari Kalenggahan mapan dalemipun Pak Nadi, Pak Dendel yang punya hajat, menerima undangan yang berbahagia. Ayo kembali MC. Mbah Bebek. Ayo Mas Lek. Rotone barate bubar. Ayo Mbah Bebek. Banyu sinden napa kula parekaken bulan iki yen mas temon malam itu sabar napa tasih lodang mas rete almawi lodang kula tuwun sabda Iya. Terima kasih atas sawerannya. Ibu-ibu spesial CS Cah Solo, Ari Kalenggahan mapan dan Pak Asnadi yang punya hajat, Mas Melandina, Sebelek-belek. Oh, nanging pripun mangke kula mangkate dipun papak napa kula budal dhewe mawi purun ambok kula tapak pisan mas wate kocok pun kuatir nadyan tiyang gayungan Pak Bugyen kula niki boten nate sembrata
ibu-ibu pasukan muda. Oke, terima kasih atas sawerannya bersama CS Cah Solo. Bisa mapak sindene. Kapilot spesial kagem Mama Oke, Lebih. kembali MC Mas Wakil, Bapakku Mas Remit. Leceng, Mas Warkono. Mas Yono monggo. Monggo Pak Remit. Pak Remit mriki. Kalamun warung seliram Ate itu tantane pacarmu. iya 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 Rasa tresno kang tangga sarwa mikir ati ra bisa ayo ayo terus ke marah iso kok cantik kaya Mas Wakit. Sampai wajib tansah Tompah, tompah. Tompah, tompah. Pati Sarno Nadyan aja ing pandulu ananging tanggep madugel sadrone atiku. Yono Jawa iki oh kitut liat Temaloro asmoro Mas Landa Mas Bogel sensor CS sendi kondang Heeh. kapilut ya tos. Mas Landa keripik gedang keripik telo Mas Yono keparang jumeneng Oh iya Mas Yono iya kowe cidro ben tiba suwuk sik. Heeh. Ula sawah sapa nganggut datan oweh atiku kepilut saengga buka rasaku lamun bisa ketemu Pak D CS Cah Solo. Mas Yono, over nih, over nih. 08 CCG mau digeser 11 08 mau digeser Gareng ayo yo ojo kek sajo sik tarik nyusur Bayati Agil seminggu tak tinggal lunga orang rasan hatiku nelongso saben dina sing tak rasa rina Semoga Pak Tarik Iki jual sih, kok beda dhewe deseneni. Sik.
Sek ijol. Diseneni ora, ngono Gak, diseneni gak. yo. Beda dhewe. Lah, sor. Beda dhewe. Masih bersama Campur Sari Tas. Monggo. Seminggu tak tinggal lunga. Ora rasan atiku nelangsa. Saben dina sing tak rasa rina wengi katon ing netra. Semangga. Lara tenan atiku nelongso batinku. Ngalamu yen kelingan ati kok piloro. Ayo Mbak Bebek. Sik, aku tak iklan sik. Sing nyanyi genti mau ora nyanyi. Oh sik to Bapak Ibu. Iki ra nyanyi kebagian tari. Bapak Ibu, para tamu undangan semuanya, bagi yang memiliki mobil rusak, penyok, pokoknya ringsek, body repair, Mas Tresno loh solusinya, Tresno Motor. Monggo, murah kok 5 juta saya ngecete. Walat ki juarakane koang rek ra disalami. Lah yo, pokoknya Bapak Ibu, saya mobilnya tabrakan rusak, lampunya do pecah gitu, Tresno Motor solusinya. Oh iya iya. Mogustiku nyuwun pangapura kebrayane bisa mulya Sliramu ora bakal citra. Matur nuwun. Spesialnya untuk para YouTuber. Niki tadi Mas Medi. Ya Dek, kene Dek. Mriki Dek. Cah asli salah. Mugi saged dados jambu saya kagem para among rawuh wabil khusus dumateng Bapak Sular. Sekalian Ibu Mas Gondrong yang pun derek ngregengke mawon nggih. Dek lali ora ya Dek ya. Mangga nalikane kowe ninggalke aku luar biasa berapa semilih lo netes ning pipiku arek kemangan rasane opo ora doyan pengen ngombe rasane mandek ning dulu meh kepleset ya. Bagus kembali jiwa ragaku, ojo gawe bingung rasane pikirku.
semulan guyumu rin awengi kang gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edan di malah katane ngamoto apa ya Dek? Ngangeni ya Dek ya? Mbak Purnama Kinanti. Mbak Purnama Kinanti ya, dan juga Mbak Wamang, Mbak Mas Medi Jokek, Mbak Wiwin Widiawati, pokoknya sak jose tenan iki. Purnama Kinanti. Yes. Pak Karyo sekarang kali campur sari cah asli Solo. Audition sistemnya apa Dek? Popayo. Serah foto. Sebagian tok ora misra Tondo mata sing tak ompo senadyan tomong sepele ngelingake kabeh labete masuk saiki wis ketemu Dok Yat. Tondo mata amer tandane ati tresno satyan nate gawe gelo ning nyatane kok katone netra Mas Bukil ya ora kepenak nganggo HE barang. Iki mungkin dilanjutke sak popo mling iki kula bablaske wong lali ora kelingan. Lajeng mengke Mas Medi bablaske lewung. Anjing. Lah kok STNK, Nduk? Jadi syarat Nduk. Anjing sembah nuwun. Diteruske. Nggih. Sak popo mling Mas. Anjing. Tak simpen ono kamarmu wajib seling Bablaske wong lali ora kelingan, mengke bablaske lewung. Lajengke para pandemen-pandemen campur sari kang sampun wonten ing wingking nggih. Wonten suragane saking Cempaka Putih. Juga lagu ini tentunya spesial untuk para youtuber ya. Masih nuansa seragitan ya. Lali ora kelingan buyate wingi lunga ora pamitan. Lah kok ora pamit to Yat? Yen nganti dadi jalaran aku emole yen dadi rejekan
Asik, siap. Iya wis lali. Sampai awini. Lunga mangkat bengi. Janji mulai neng Bandungan. Sebulane nyati mung dolanan. Yes, pokoknya yang penting masuk ada suaramu. Bola balik semburu yang rina wengi kowe ngajak madu tak arewangi awak guguru orang gagas Bu Haji cemburu. Bablas ke lewung Mas Medi. Marang keluarga lulus deh. Spesial untuk Mas Medi ya. Om Sular. Teman-teman menyebut Mas Yung, Mas Pur dari Om Sular. acara ibu menyebut Bapak Nardi sekalian ibu. Jadi Mas Yung. Sambut mundur. Monggo Mas. Go syarat ya, tambah syarat. Dadi lewong atimu nalikane pisanan ketemu. Mas Yung kawane ngoyo wong ayu kan kilangku nggodho ati rinten siang dalu. Monggo wonten melih lagu napa Bang? Ku ngenteni lewonge adetan antuk jampe tetyo ati sawiji sadyan abot tak lakoni. Mas Bogel ini ada lagi enggak? Ada lagi enggak? Kalau enggak ada nanti dibab lagi satu lagi ngrenteng wedokan lajeng rencang-rencang. Anu Mas, mengke gentosan kali Cempaka Putih. Wonten Mas Yung nggih. Nggih. Ya wis. Mas Yung mengke lagune galah. Galah siap. Nggih niki lewong ditutup bablas ki ngrenteng wedokan langsung nanti Mas Yung ya. Oh. Nggih, mengke wonten pamundutan Bengawan sore ugi Waru Doyong. Kok yo nganggo Pak Broto Kemanggisan. Mas Trino tombok ya. Kaya kol kon tambah. Pandita Ratu dadi kendhange Mas. Ya kono wis ya. Lonteng-lonteng enter. Sab Pandita Ratu. Dadya ing sisihmu ngrentengi wedokan. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal nganggo yati lewung ngrentengi wedokan. Monggo bobo selang kanane manis.
Mas Yung, Putih Mas Yung yang punya cempaka putih. Iya iya coba sawangan mas Tak sawangin deh. Mas Bukel, dasar ana sing kurang. Kau ngiringan kau samping kau tengen kau kiwa. Aja gampang nesune, aja gampang cemburu. Tresnaku iki omong kanggo sliramu. Ora ana wong liya yat kecoba mong sliramu. Merga sliramu paling istimewa bagiku. Pancen mengkono yat aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan mas Spesialnya untuk Mas Yung, ayo monggo Mas Yung. Terima kasih, matur sembah nuwun dumateng Mas Bukel. Monggo Pak Dimus, Pak Dibroto, Pak Tono, Pak Karno Licing. Barimu, Mas Yanto El Kajarpus. Timun sikarane ayo bangun negarane. Doyong neng pikir blombang, ayo kinclong kinclong nanging kowe seneng silang. Prenggaring cagak radio awakmu kering mikir bojo loro.
kinclong kinclong kowe tansah seneng silang Anjir. nggih dhuwur kretek ngisore jurang sing dhuwur metek sing ngisor goyang sembah nuwun kagem Pak Broto saking Kemanggisan Bu Win. yo monggo mesti coket saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan ning kedhong Saiki ado papane kepiye wetane aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu tresno rakudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwunku mring sliramu radana tangising ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati Subhanallah. Selamat datang Pak Sukarmin sekalian garwa doa restu Pak Nadi doa restu berkah nuwun Pak Sukarmin sak garwa. saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan ning kedhong Saiki ado papane tanpa kepiye
Mas Yung kon nyawer wi ora joget tok. Gak wis kesel. belas. Mas Yung ora pekewu belas. Wis kesel, aku ngerti dhek kok. Tok Rong dina rong bengi yo. Wingi lagi metu 200. Aku paham kok. Dik sore bubuk ning ngempare wong. Bareng saiki sing tenanan to jam iki. Yo, nano. Panyuwunku mring sliramu
Ojo sumerlang wong ayu tresnoku iki rapat kalayu ora suwe aku bali iso sumade ono ing sisih. Iki langsung Sidora Pak Lupi. Situ Ayo. munggah Pak. munggah ning pucuk gunung penak ya Dik dhuwur Ora pati oh. dhuwur biang Allahumma sholli wa Panas dek panas. spesial kagem Pak Deparno lecing Pak Parno, monggo. Iki nandi toh? Piajane nandi. spesial kagem Pak Deparno lecing asik Mas Solikin monggo Pak Deparno Monggo. Nandi. Pak Parno. Kok ra kesok? Ayo monggo. Ade, ayo joget. Ayo monggo. ono sinden wayu Meripat bundar. meripat bunder karo Ayo. plera-plero Rasa selengen. Toni mesem guyu Mbak Titi Bareng kan. bareng kenal jenenge Ditari Cukup bagus. Meripat bundar. Karo plera-plera. Otak sawang mung mesem guyu. Bareng kan jenenge Mas Parno. aku banjur ngalamun sok kapan bisa karo kowe Ditari Sesuk ya Mas ya. rasa atiku nelongso kleru kaya ngene rasane wong tresno yo Aku banjur ngomong Amon bisa karo kowe Rasa atiku sumelan Kaya ngene Kumarwi. rasane wong tresno ya Allah matur nuwun iki Awas. Bagi wong loro. Aku ya gelem kok. kaya kita gedel-gedel Aijo kaijan yen ra kerja ora jajan Monggo. ono sinden ayu Mripat bundar. mripat bunder
Amin. Asmarno, Pak Pak Denadi, Mi. ugi Pak D Agus, Pak sinten? Pak Kudel, Pak Bogel. ngudang anak sik Mas. Pak Nggih, Bogel. niki klangenanipun Pak Dimin, ngudang anak diaturke sik. Monggo terus C, MD penghormatan, gitu. Monggo yang mewakili sinten monggo ibu-ibu nggih saged, bapak-bapak nggih saged joget bareng tambah sekeco. Niki matur nuwun lho Mas, mendadak maring rokok barang. Hah? Oke, Mama Yati, my wife. Aku umbul lho niki kayak rokok ae. Rokokku Samsud kayak sampurna. Ya kuwi aku berarti jatahku. Matur dulu. Alah, engko nek tekan omah PN-PN kuwi. Pak D, aku kok gak disukani Rasa, Pak D. rasa, jangan wedoan ngerokok. Wih, bocah. aku yang ngerokok kok Rasa, rasa. semangsane iki kok yo. Rokok kowe engko. Moh. Monggo Mama Yati diaturke ngundang anak. Bek santayung sinarengan kadang-kadang cah asli Solo campur sari. Seneng guyub Popeye, audio semendang. Timun sigarane, ayo ngopi kari-kari. Anak lanang dhewe, anak wedok dhewe, anak lanang tak sekolahke, besok gedhe dadi pagawe, dadi bocah ayu, ojo mung pijar nesu, yen dituri ibu apik nendang Awan-awan menyang karetan, ilih ondo ning omah mburi. Rapi prawan, prawan koretan, rapi ati, nglarani ati. Aduh sayang, aduh sayang, aduh sayang, sing tak sayang bojone wong. Dari mana katanya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana katanya cinta, dari mata turun ke hati. Pak Marno, Tanjung Perak ake medute, rasa penak wedan tutute. Dari Aku dangi bocah ayu, aja mung pijar nesu. Yen dituturi simpu, supaya selamat ketemu jodoh. Rahayu ketemu jodoh. arek manggas yo beras, dari turi suwe pinggire, ojo pinggire ana sing duwe. Seragen bergoyang. Ya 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 oh ya ya ya
to guru. Rawan apa rondo Joko apa duduk Sing penting padha penake Mas. ya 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 oi ya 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 oi ya ya ya. Oke. Monggo sedulur CMD. Ayo. Asli Solo. Pak Nino Blok. Iya iya manis kowe manten manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manismu ngungkuli madu kaya bisa rontokne jantungku. Mas Pioner asik. Diragel maju.
timbang perpisahan tekan kasulesyo rewangi samudono marang kula warga karwan popo mongko kowe bocah gunung kadyan bocah gunung duduk asrempo diwaraga kok urung pakur matan mampro urung kados Ya Allah, Mas Harman ki luar biasa ya. Nek HE urung enek ping 10 ki urung. Dedek, ya Allah, matur sembah nuwun lho, Bos. Suka Dede kalau kayak gini. Aku juga. Salah
isin dong. Ora bakal mandang sadurung sliramu beli. Monggo Mas Pioner jumeneng kali Pak Suki asik Pak Kumis monggo asik cah asli Solo campur Mas Ben juragane air kali sari monggo Monggo pengantin joget lagi. Pak Deku Sarno monggo Pak Boy DMD bergoyang Ayo yo. Nangis sajroning ati
ya bisa meluntur atiku Rina wengi ra bisa turu Mas Bogel yen kelingan asem alan guyumu wasakit dioperke terima kasih sawerannya ibu-ibu oke CS Cah Solo Nyanyi. topah tresno iki tak Tresno iki tak titipke jagane nganti salawase wong ayu terima kasih tresno iki ra bisa pisah Mas Bukes anadyan aku aneka Saya belum dapat. terima kasih atas sawerannya hae Pak De, tarik sik Pak De. Ayo. Mas Bogel Ayo. disaweri mung sembah nuwun terima kasih dereng rampung Mas Pioner sawer Sawer. jujul Dereng 50.000 rampung. keset jujul 50.000 Gak ono jujul, gak ono ora jujul. jujul isin men cak dek Lah iya ndak wong jujul. paitan matur nuwun ya 50.000 ora jujul Lah. pamujiku marang kowe Mas Wakit Asolole tak duduk tambah pedot. aja kesusu Pak Di ora Mas Kopral spesial CS Cah Solo monggo Mas Min curagane gorengan asik Mas Min Mas Lecek. seragen bergoyang itu Tresno Mas Koyon hari-harikan mamat dari Mas Ben monggo asli Pak gorengan ojo galak-galak penyanyi Mas Ben terima kasih Mas Ben gorengane titip Tresno ayo coba ijan yen ra kerja ora jajan ayen eling manis esemu Mas Men kaya bisa ngrasake jantungku Mas Wakit Mas Wakit. Rina wengi ra bisa turu Mas Men yen kelingan esem alan guyumu cahayu yo perke matur nuwun sawerane Mas Wakit ngeling karo Mas Parno lecek ke rampung rambutan Mas Parno ompong Karo aku. sembah nuwun Sampai dino ada tari susah Tresno iki tak titipke Mas Ming jagane nganti salawase mat golek Tresno iki ra bisa pisah Mas Lecek anadyan aku aneka dong mamade siap apa meneh? CS lah aku yo urung njaluk yo apa tergantung Bogel iki MC-ne tepat pada waktunya kondur ngono lho Gel ya heeh lha yo ora iki ngomong Bogel iki teko ndi iki pamujiku marang kowe sambungan Urip topah Mas Lecek
yang punya.